Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu minal khalaiqi wal bashar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Shadaqallahul azim, sadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat Isya, salat tarawih, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat sedaya ingkang tansah dipunmuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita sarengan njaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik serta hidayahipun, kesempatan. Alhamdulillah wonten dalem menika kita tansah dipun paringi kesehatan lahir batin sehingga kita saged nindakaken salah satunggalipun dawuh Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat Isya saha salat tarawih kanthi berjamaah wonten ing masjid. Alhamdulillah sameneika sampun mlebet wonten ing 10 terakhir. 10 terakhir bulan Ramadan. Menika mboten diiringi hujan rintik-rintik mboten, tapi panase luar biasa. Leres Bu, panas mboten niki? Pau. Panas nggih. Bapak-bapak nggih ngraosaken nggih panas nggih. Tapi kiyat nggih. Tesih semangat. Alhamdulillah. Sampun latihan 2/3 20 hari nggih kalih dasa dinten sampun kita lalui. Fa insyaallah sisa-sisa menika kita tesih saged semangat. Fa insyaallah mugi-mugi mangke saged nutup wonten akhir Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Wonten ing bulan Ramadan wonten menika nggih istimewa. Istimewapun menapa? Antawisipun kala mben kita menika ngawontenaken salat gerhana bulan. Nggih ta? Kula saumur-umur niku nembe kala wingi niki nggih ta. Wonten gerhana bulan pas bulan Ramadan. Nah malih niki. Saniki kan sampun musimipun napa? Khataman Al-Qur'an. Mriki pun khatam dereng Ibu-ibu? Ampun. Alhamdulillah. Terus wonten sungaipun riwayat bilih sapa wonge sing isa ngamini wong ndonga khatmil Quran niku dibarengi karo amine para malaikat turun wonten ing alam donya. Cacahe wonten setengahipun riwayat 60.000. Wah dados niki malaikat kebak teng mriki niki nek pas khataman diwaca doane khataman 60.000 malaikat turun wonten ing bumi inggih menika wau melu ngamini tiyang ingkang berdoa inggih menika khatmil Quran. Nah, donga niku antawisipun ingkang paling mandi dongane piyayi kakung sing duwe garwane galak banget. Ha niki dongane mandi terus niku nggih to satu riwayat. Nek teng mriki enten ibu-ibu kok napa niku galak banget. Niku bapake kan ndonga mawon. Terus niku napa paling diutamakan paling afdal inggih menika tiyang-tiyang ingkang hanggadhahi garwa ingkang galak. Enten mboten mriki ibu-ibu sing galak? Enten mboten? Napa galak kabeh? Wah, dongane mandi banget bapake nggih to. Pun salajengipun wonten ing wulan Ramadan menika kaistimewa napa? Antawisipun inggih menika turunipun Lailatul Qadar. Fa insyaallah yen panjenengan nindakaken perkawis ingkang sae nggih to selama bulan Ramadan ora sah milih-milih ganjil apa genep. Fa insyaallah mangke pikantuk
Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Fa insyaallah jamaah wonten ing Masjid Istiqomah sedaya pikantuk inggih menika Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Ingkang angka 3 inggih menika sinten to tiyang ingkang saged nindakaken inggih perkawis ingkang sae, saged mengendalikan diri nggih to wonten ing bulan Ramadan, mboten napa ngrasani, mboten iri hati yen tetanggine, keluargane, rencange mendapatkan suatu kanugrahan, mendapatkan kenikmatan, kita menika nek mireng alhamdulillah. Fa insyaallah menika termasuk kriterianipun inggih menika tiyang ingkang badhe pikantuk kanugrahanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wonten malih tiyang sinten surga itu mengharapkan kehadiranipun mangke gitu yen tiyang nalika wonten ing donya salah setunggalipun nggih menika talil Qur'an, membiasakan maos Al-Qur'an. Dados maos Al-Qur'an itu mboten namung Ramadan tok. Donga kunut mboten namung Ramadan tok. Sonapa meneh salat witir mboten namung Ramadan kemawon. Kapan saja malam, setiap malam panjenengan badhe doa kunut mboten napa-napa, badhe napa salat witir nggih mboten napa-napa. Kula rumiyin wonten dusun kiai kula niku sudah menganalisasi inggih menika wau salat witir berjamaah niku lho bakda salat isya niku ben malam mboten wonten hubungane kalian Ramadan. Oh ternyata kula kemutan cilik aku mbiyen iki jenenge salat sunah iki wonten ing dusun menika dipimpin karo imame. Nggih ta wis dilatih mulai cilik. Dadi donga kunut barang ya tetep enten mawon, mboten namung salat subuh tok. Nggih witir nggih ben malam enten witir. Nggih menika ingkang saged kula aturaken. Fa insyaallah mugi-mugi panjenengan sami sak sampunipun Ramadan mangke maos Al-Qur'an tetep dilanjutke. Salat witir tetep dilanjutaken, kunute tetep lanjut. Amin ya rabbal alamin. Arufala wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah ila aqwal thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.